Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dea Mutiara Dewi, NIM 24010644215. Panggih temanten. Para bapak ibu saha para rawuh kakung, sumuwana putri ingkang dahat kinurmatan. Temanten putri sampun rampung anggenipun ngandhi sarira. Pramila saking punika dumateng Ibu Pranata Busana keparing hangasta nini temanten sowan ngabiyantara mijil saking sasana tepus wangi. Tumuju wonten ing sasana pawiwahan ingkang sekedap malih badhe hanindakaken adicara panggihipun temanten miturut tata cara adat Jawi. Binarung swaraning prandangga ana ganda arum ganda wangi ing sakjroning sasana pawiwahan mulya kawurihan ana teja arum. Punika tejaning temanten putri ingkang mijil saking sasana tepus wangi tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Sapating busana ingkang hangemba busananing prawis prawinata tinon saking mandrawa abyor mobyor. Pating gelebyar pating clorot ketepuk ing pandam kurung ingkang hangrenggani. Lamun kadya kilat hasesering amucang kangingahan bendera lumaksana binebar sunaring handamar kanginan. Katebang-tebang saka wetan srengenge ngulon parane wis jamak dadi rebutan manten putri pancen ayu rupane. Rikmane ngadon-ngadon pundake ngraju mas bangkekane nawon kemit. Irunge bongkok semende, pipine nduren sajuring, yen gujeng katon untune kang miji timun. Ora salah ora luput yen kathah kaneman kang sami kepincut. Para bapak ibu saha para rawuh kakung, sumuwana putri ingkang tuhu sinobagya. Temanten putri sampun siyaga nindakaken adicara panggih temanten miturut tata cara adat Jawi. Wondene adicara ingkang badhe kalempahan inggih punika silih kembang mayang, balang gantal, wiji dadi, tantingan, ubengan, unjukan tirta wening, sinduran, pangkon timbang, tanem jero, dahar kalimah ingkang pungkasan inggih punika sungkeman. Para bapak ibu saha para rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat sabdu budi. Mangkaten inggih adicara ingkang badhe tumindak ing lajengipun dumateng parangga ingkang kajibah ngasta kembar mayang kawula aturi enggal-enggal nindakaken wajib. Para rawuh kakung sumuwana putri ingkang luhuring budi. Temanten kakung miwah kaluarga sampun rawuh lan sampun tumapak titi winanci temanten kakung lan putri badhe dipun panggihaken. Wus dumugi wayahing mangsa kala dumawahing kodrat saking Gusti Allah zat kang akarya jagat. Nalika semana ponang pinanganten kekalih badhe kapinggahaken manjinge ponang pinanganten kakung den cinandra dampyak-dampyak pindha mahesa kahayap ing gangsa. Kumenyar mawa prabawa kentar winar ganda do sumirat hamambar tejamaya. Saya danggu, saya cetha, saya caket, saya hanglela tejaning temanten kakung ingkang mijil saking wisma pareraman kinanti manjing sasana pawiwahan. Sabiting busana ingkang angemba busananing Narapati, lamun katon agung Prabu miwah Prabowo. Kawurihan Sri temanten putri sampun jengkar saking sasanari nenggo ing gayeb sangyaning warga Wardawa kinanti ing sasana ingkang pinanggih. Wondene ana jejaka lan kayah temanten kekalih punika ingkang angemban Puspita Adi minangka kangge dahuhipun temanten Sarimbit. Alon-alon lampahe sang ponang pinanganten kakung kaapit dening satriya kembar kang sami dedeg piyadhekipun. Bebasan kembar rupa, kembar busana, bebasan jambe sinegara kalih, kaya dene Raden Nakula dalah Sadewa. Para bapak ibu saha para rawuh kakung sumuwana putri ingkang dahat kinurmatan hawurwani adicara panggih temanten badhe dipun tindakaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.